sowan nyekel maling pantese ya dikebuki usah joget Pak Suko wis umum dagelan metu joget iki golek sing ora umum ae la witekno pripun nek kon umum niku sing nonton gur sing teng mriki karo sing epoh-epoh nek dalan sing kono do ndeleng nek nggone bioskop alah ora do gelem manggon nek kono ya ning kali winginane mawon kula niki bingung sowaning daleme Pak Salam niki jane sesuk leh kumain ning ndi nek ketiga ngono ning tengah sawah penak delalah wayah udan manggone panggung ya wis pas-pasan ning ya bejo tak tiliki sore wau kathoke Yusupi ora dijupuk pikantuk ridhonipun Gusti Allah le nyuwun Pak Salam dalah ibu mboten nonton ulang mboten nonton alangan alhamdulillah ya ora udan suatu kebanggaan ki le mlaku le sonjo mesti nang nggone wong tuwa pirang-pirang ben iso nyingkirke udan asline lunga sak lunga niku nek jane Bu Supi niku reti ngoten nggih kula niki jane ngoten dukun kependem nek nyingkirno udan ora iso nek sumingkir saka udan niku kula iso ngau mila menika alhamdulillah saestu bersyukur ngarsa dalem Allah ora ana alangan tenan Bu sesuk tak suwun bar duwe gawe kathok endang jipuk lho Bu ora ana udan cilaka Mbah Suko kono jare ora dadi kono ora dadi ora kuat nukokno jajan aku aduh pamundutan lagu tak turuti ana maling nek jenenge maling kok Edi Peni niku rak langka to Mbak Edi Peni niku apik kok maling kumangan dikane Pak Cari ana wong maling sepeda hae elik kok nek tak takoni sik cekli Mbak, mike Mbak sindene ndi cah oh ditutupi tukang nginceng nerusno gawean dhisik to le kowe iki karo ngono ya kurang ajar wong tukang syuting mosok rupa gantenge ngene dikalahno karo bedes-bedes elek iki to sing disyuting kok kono ae ora kene iki piye hei kowe ndek cilikmu ora kulino anu nginceng wong adus ora tukang dadi tukang syuting kowe. Monggo Bu, jajal rada rene. Nonton sak nonton ya kepenak Supi kowe iki. Wes mbok tanggap-tanggap dhewe lem linggih kok apa-apa. Ya nggih wis dibayar dhewe wae kok. Salam di salam aja tukaran niku ngedoke rejeki alah wong wayoh ora kalong kowe kok kabeh niku kari anune kok Bu sedaya niku kari kancane lah wong kumpulane lek Pak Ong ndek piye nah gelem kumpul karo Pak Sarman ngoten nggih tetep ora bakal wayoh aja siji rantek Pak Salam golek ngendi-ngendi ya ngono kuwi wae aku iki dagelan kok ngoceh dhewe kaya bakul jamu ya wis ora apa-apa wis Bu linggih sing apa-apa ya lah ngono ketoprak mbok bayar-bayar dhewe kok
Nah iya mesam-mesem kaya asu caca. Sing dicolong apa niki sing teng jero niki suara ambu kowe angger janji linggihmu gelem ngono suara mape jajal sinden linggih ngene ngondra ngobos kabeh. Ya kali wes engko wae sampean-sampean ki engko tak turuti mengko iki santai. Ning jero ngendi niki sing kemandul niki ning jero gemandul kayak Kang Salam iki menapa. Ajur Kang Salam begini. Walah. Engko nek ditenani nangis. Terus melayu ning Solo. Nggih, Mbak. Lah, aku wis ngono iku dong ae wis kaya ngono kuwi ae. Lah. Kemandul ning endi? Kuwalik kowe. Salam niki lho sing teng jero dada ati kula digawe wis matuk Mbah Suko suarane wis matuk jajal lelinggih kon mekekeh ngene Pak engko ndrak ya niki lho ngono ya ngono ngono ning aja ngono ngono ya ngono ngono ning aja ngono joget acah dibayar kok. Mbok simba ana maling tulung ana anakmu sing kemalingan. Mbok simba ana maling rina wengi kelap-kelip ora karuan. Mbok simba ana maling yen aku edan apa simba ora kelangan. Mbok simba ana maling mbok simba ana maling aduh simba luwe becik aku mati sobat simba malinge sing dipani gentenan sampean sing takon kembangmu sing dicolong apa le Allah dawane lah Mbak Yuku tolong sesuk digawa ning Solo. Oke. Niki sing kemandul nih gak duwe kemandul aku. Niki sing kemandul niki kemandul ning ngendi le oyak terus pokoke oyak lah. Niki sing teng jero niki tak tawakno jero ngendi le
Dicolong entuk ra. Kang Salam ya ora gelem awor ngene, asem tenan. Ketok le ora rukun. Aja Kang, yakin aja. Niki lho sing teng jero kathok alah ya Allah. Iso. Niki lho sing teng jero kathok korek kula sing digawa lunga. Rek nang jero kathok korek apa pentolan. Sinden iki kok nantang perkara gitu. Tak jeroti tenan meteng tenan iki ya. Lah iya wong mau ning jero celana kok. Ngono, Dik. Pak Ong. Ngono ya ngono, ngono ning aja ngono. Ngono ya ngono, ngono ning aja ngono. Ngono ya ngono. Alhamdulillah. Tenan kula matur muji syukur ngarsa dalem Allah setunggal rana alangan. Kang angka loro len duwe gawe dulur kula lanang pinaringan selamat dirsaya karo dulur-dulur ingkang taksih rawuh. Alhamdulillah saestu mugi-mugi temantenipun kula pujikaken mugi-mugi dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Nggih, tercipta keluarga yang bahagia, duweni ndang enggal-enggal, duweni momongan. Wis ya wis ngono kuwi wae Mas. Lah witekno pripun mau dagelan yo ngoceh dhewe kula tilik kanca kula ijeh turu ngarak. Ya ben wis aku ngomong-ngomong dhewe ning mbono endi ngene iki mau. Kepenak le turu nang nggone Mbah So menawa karo gawe mie dhewe. Tak pikir iki kaya omah-omahe dhewe jajal. Lah iki dicawisi lah ngono ku ya engko ya do ati-ati cung do bayar Mbah So iki dodol. Oh, bangeten kok. Nyik. Markonya ben wah panjerane wis kakean ya cah metu-metu ya malah kemulan iki lho Nyik kebangetan men to lek kowe iki ora hormat karo pilihan barang. Kowe iki ana apa nek lara ki mbok ora usah metu, ora usah nyambut gawe. Sawan ya ora lara. Lah napa? Antara jam 10 awakku kaget, awakku terus panas. Panas? Lho nek panas ya digawa nang nggone Bu Sedan. Bu Bidan are Bu Sedan. Bu Bidan njaluk suntik sebabe apa? Wayah iki wayah lelara. Dungokno to kabar berita, ingetno to berita nang nggone TV. Kabeh desa saiki kakean penyakit. Kutha akeh penyakit, penyakit maneka warna nganti rumah sakit ora nampa. Aku ora lara penyakiten kok. Lho, lah kok ora lara penyakiten lah kok nganggo pilis-pilis kok semene gedene lah. Laraku perkara ndungu swara sithik mek sengkring. Sakit ora nampa. Aku ora lara penyakiten kok. Lho, lah kok ora lara penyakiten lah kok nganggo pilis-pilis kok semene gedene lah. Laraku perkara ndungu swara sithik mek sengkring nang kupingku. Aduh. Lara perkara ndungu swara. Swara sithik mek sengkring nang kupingku. Sing ngomong sapa? Yusupi. Lho Yusupi ku omongane ya ngene iku kakean ngomong ora usah mbok gagas. Ora gagas piye omongan sithik kloro ati ya kudu tak tangisi aku. Ana apa? Nak mbae sing kok Solo seneng atine wanyen ketoprak ra tau roh ketoprak model ngene. Mbah Jas. Mbah Jas. Heeh. Terus piyayi kene wong lanang-lanang wong sepuh ketoprak tak tone sembarene ya do guyu do sorak. Do seneng. Bareng Yusupi ngeti-ngeti sithik swadise kok ora karuan. Ngomong apa to Yusupi? Ngomong sithik ning nak merasa nang lara ati. Larah-larahe kepiye? Aku mangan nganti kudu ra kolu. Lho wong mangan ra kolu kok entek rong piring iki lho. Panjen ngeleh.
Iku jenenge ora kolu. Lah piye? Lah masa ana ora kolu kok tek rong piring kok jawabanmu ngeleh. Alah, ya Sik iku pilih semua be ucul. Aja ben kanthi lah. Urung panas. Ceritane piye? Ceritane piye? Ngene lho, gol wong anyen ketoprak iku ora tau menok mantingan ya. Heeh. Batinku wong angger kabumi kok amen bakaran terus. Ora tau nek kabumi iki biasane kabumi tayuban. Ya mulai iki mah ketoprak batinku ya tak pek-pek. Heh, Piye lah? omongan ki sing apik ana piyayi Solo barang. Iku lho. Tak apik-apik. Iya tak singkat tak pek-pek. Saru. Apik batinku ben wong do seneng nonton, sesuk nak butuh digawe ben anggap neh. Heeh. Sore tak toni jaran loro do ketakaran wong do sorak do guyu. Seneng. Tak toni macan tak kon keran karo lutung. Wong ya do sorak do seneng wong-wong mantingan. Heeh. Omongane Yusufi klor ati ngono. Teko keloro ati piye? Macan tulung-tulung bengok-bengok. Wong do guyu Yusufi ngeti-ngeti kok emoh. Malah loroh-loroh kok loro ati. Lek lara-lara piye? Macan tulung-tulung. Nek nyauri piye bae? Piye? Ora tek gumun can macan. Kowe tulang-tulung ape nguntal sapi ku loro. Lho ngono iku omongane wong tuwa ta ora lah gol. Aduh lho, ngomong apa aku diatemi. Sik. Redesek. Iya. Yusufi ki ora tau nonton ketoprak. Kang Salam senenge ora karuan. Ha iya. Tatoni macan tulung-tulung bengok-bengok ngor. Lu inget-inget motek lara-lara mek sithik ra sengring. Ora tek gumun can macan. Paling-paling kowe ape nguntal sapiku loro. Lho. Ngono iku omongane wong tuwa ta ora? Yusufi kandhani. Nek macane ketoprak ki jerone wong ora iso nguntal sapi. Ya justru macan ketoprak iku sing ngentekno sapi. Nek macan temenan nguntal aduh. Batale Kang Salam tunjang. Nak sapine enak macane macan umum nguntal sapi siji wis waras. Nak sapi nak untung aku selamat ora kena irungku. Tak buake sarungku bar. Nek digruduk semene aki gruduk kuncalan kok supi kok ora muncalo dhewe. Oh, kowe wis disawat watu supi ngono kok. Sawat watu kok ngloro ati, tak loroni ngono temenan nek ngloro ati. Lah kok iso nguntal sapi ki piye? Lah kok ora gene nek macane ketoprak ora nguntal sapi loro. Lah kok ngono? Ora ana udan, ora ana angin iki wis ngadepno jam 2 wis meh keterak sapi loro. Lah kok ngono lho? 8 juta meh entek. Colah gol. Parkonye Apa? lah nek menungso urip ning alam donya iki ana genep kaya kowe 3 apa 4 cilaka nye. Lah gene. Lah terus pelestarine budaya iki ning ndi? Lah piye? Lah sebabe apa kuwi sebabe apa aku kandha ngono? Piye? Iki nuwun sewu der ilon-elonan do omongan mat-matan. Ya. Budaya itu adalah nilai apa iku jenenge tiada nilainya. Kini negarane ndi wae, ge Indonesia, ge Amerika aku tetap ada seni dan budaya. Iya. Lah, budayane ning negarane kita kalebu ketoprak, tayupan dan lain sebagainya kuwi adalah seni dan budaya. Bu Supi, Pak Salam ini adalah pelestari budaya. Kowe aku pekerja budaya. Sing nguri-nguri seni lan budaya. Lah budaya iso berkembang iku nek ana sing nanggap. Ngono. Lho iya. Aja mbok delok karo nilai materine. Lah nek kowe karo aku terus ora ana Pak Salam dalah Bu Supi. Iki terus budayane awake dhewe iki ra bakale punah, terus ilang. Kok budayane kok awake dhewe iku ndase mbok buakno ndi? Budayane awake dhewe nek ora diururi punah. Lah iya kok budayane kok awake dhewe ndase mbok buakno ndi? Ya maksudku ki budayane awake sak ndase lho Nyik. Lah tangane kato sapa? Omongan ngene ndak nekakno Pak SBY cah. Ya ora ngono wong kowe kula ngomong ora jelas are. Ya maksudku iki pelestarine budaya ana, pekerja budaya ana, sing nguri-nguri budaya ana, ben budayane awake dhewe sak ndase sak tangane. Lah sikile katut sapa?
Alah mbah. Lah kowe kulem ngomong ora cetha. Lah nek kowe piye? Lho, ana pelestari budaya kudu ana pekerja budaya. Nah. Nek ora ana budayane awake dhewe komplit. Iki ora ana sing luri. Lho kok mbok kei komplit iki? Komplit tuh rambut dak katut takon. Ngono. Kayak nara komplit ya ora katut kabeh. Sak ndase ya katut, Ya katut. sak tangane Ora katut. sing ngandakno angger komplit ya katut kabeh. Ngono. Ya. Goblok kok. Iya. Dadi kaya wingi pas salam aku nanggap ketoprak komplit iku ya. Ya katut kabeh ya sak syutinge, sak salone, sak sembarang teko kabeh. Lah kursine? Ya kursine nyewa dhewe. Ketoprak bukan gua kursi. Dadi nek ngono ya ngene Nyik. Yeah. Kaya Pak Salam dalah ibu, Yeah. iki pelestari budaya. Kowe karo aku pekerja budaya Yeah. sing tukang nguri-nguri seni lan budaya. Yeah. Dadi budayane awake komplit iki ben ora ilang. Kok kaya jamu sida muncul lah. Alah mbah, Kok mbok komliti barang. ora ngono. Sip pilesku tak buat ya. Pocot sik. Wis sehat saiki. Wis. Omongane Bu Supi ra usah mbok gagas. Gak. Omongane wong wedok iku biasane akeh. Kaya bojoku iki lho. Piye? Omongane ceruwi wise ra karuan. Aku ngomong sekecap bojoku 3 kecap. Aku 3 kecap bojoku 10 kecap. Nganti nek tak terusnono aku rauman kecap-kecap. Ora bedane Kang Salam karo Yusupi. Gene. Jane nek Kang Salam no omongane mek pisan pindho. Aja mbok lara ele Kang Salam karo Yusupi mbek ning ngono harmonis. Ndak kok ngono. Lunga-lunga ngluyur-luyur ya wong loro mergo roh kuncine. Kuncine Nah, apa? Kang Salam kulino dolan nggonku tak kandhani. Lho. Lek pengen do omah-omah wong loro do tentrem Kang. Ngene lho carane tak kei cara. Heeh. Piye lah Dik konyek. Wis ah ngene anggere mbok turun kowe ya tentrem ora ana do tukaran. Oh weh. Oh, Mbok kei kuncine. Iya. Lah layak duwe gawe ya sukses. Yo, piye? Rumah tangga ya harmonis. Harmonis tak omongi ya, Dik. Nganteni barang kandhani. Kandhani piye? Angger gelem ring mahku, gelem ngomong karo aku, tetep tak kei kunci, tetep akeh suksese timbang orane. Lho kowe iki dukun apa piye? Yo ora usah mbok kandak-kandakno lek kowe pengen tes aku sesuk mara ring nggonku nek gula do teko dhewe. Ra ngandel. Ah, sarimi ku lho teko dhewe, rokok teko dudusan. Gula teko dhewe, rokok teko dhewe. Anggap em. Kowe ning omah. Iya. Wah, kowe dukun, Nyik. Sing ngomong dukun sapa? Lho, nek rokok teko dhewe iki tegese kowe dukun. Bojoku kulaan are ora oleh. Bojoku iku blonjo kulaan diterno montor dak teko dhewe ya. Kaya Pak So ngene iku tengok-tengok nang omah bojone kulaan. Ning kunci keberhasilane wong omah-omah iku gampang carane. Carane piye? Pathokane nek wong lanang. Heeh. Wong lanang lungan sak lungan kudu pamitan karo wong wedok. Oh. Wong wedok kudu dipamiti dimintai doa restu. Nek doa restune dikabulno insyaallah nyambut gawe apa ya gangsar. Ngono kaya aku ngene iki. Dadi nek kaya kowe, Ya gangsar mergo anggere lunga-lunga bojoku ya tak omongi, tak pamiti. carane pamit. Ya tak sayang ah. Carane. Ya tak soser raine. Wong nyayang nek mbok takokno iku ndak ya ora carane wis ngumum ngono iku. Ngono. Iya. Dadi ben rumah tangga iso harmonis, Ya. tercipta keluarga sing sakinah. Wong lanang kudu ngerti bojo. Ngerti bojo. Wong lanang kudu ngerti wong wedok. Ngerti. Lungan sak lungan kudu pamit. Harus pamit. Ngono ya. Iya. Kudu pamit, Dik, aku ape lunga nyambut gawe. Ya. Insyaallah golek sandang pangan ya bakal kanu entuk. Iya. Lah iku nek upamane bojone ra anu melek. Iya. Lah nek bojone turu terus piye digugah? Ya aja ben turu ah berarti nek bojo turu kok wong lanang ape lunga-lungan berarti wong wedok keselen. Lah terus Aja ngasih digugah ning didelok turune. Miring ngiwa apa miring nengen? Lah wong perkara miring kok mbok kon deloki lho. Ya iya wong gawa tandha are. Wong wedok kok delah turune miring ngiwa. Kowe nek lungan-lungan aja sembarang, kudu ana carane. Carane piye? Bojomu delah turu kok miring ngiwa. Nah. Sikil kiwa jangan ana ngarep lawang. Plek. Plek. Karo maca bismillahirrahmanirrahim nek ingsun gawe rezeki selamat gak apa-apa. Plek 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 plek. Bablas lunga. Akeh slamete timbang urane. Ra palem mang catetno. Ora apal Jawa nek mbok cateti lho apa? Iku mang piye? Yo, pomo bojomu turu miring kiwa, sikil kiwa jangan ana ngarep lawang. Plek. Plek. Karo maca bismillahirrahmanirrahim nek ingsun gawe rezeki selamat gak apa-apa. Plek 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 plek. Bablas lunga. Ngono ya. Oh, akeh entuke. Lah nek bojoku miring nengen. Ya gampang sikil tengen jangan ana ngarep lawang. Plek karo maca bismillahirrahmanirrahim nek ingsun gawe rezeki selamat gak apa-apa. Plek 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 bablas lunga. Aku seneng rapale kok ana nyonyom ini. Carane ngono. Ngono. Angger Miring kiwa, kiwa. sikil kiwa jangkahno. Miring nengen. Sikil tengen jangkahno. Ngono ya. Hmm. Lah nek ape lunga wong lanang ape lunga delala bojo turu turune mbathang. Mlumah ablak-ablak. Heeh. Ya tengok-tengok nek omahe ah. Lho, Aja lunga-lunga. lho nek ora lunga ora rantuk kaya nyek. Sedina iku modar kaliren ya betahno.
Lah kok iso iku? Lho wong wedok turu mlumah aplang-aplang arep mbok tinggal lunga. Lah nek ditinggal lunga, Colong tangga ndak repot. lho kok iso iku piye? Ana wong wedok kene turu mlumah aplang-aplang, wong lanang aja lunga-lunga. Lho, Iku ngono wong wedok gak sangkala. ya lunga anjing. Ya lunga carane ya gampang. Lah carane piye? Pamane kok kowe ape lunga delalah bojomu kok turune mlumah batang-atang-atang. Ablak-ablak. Sikil ya perlu dijangkahno. Kowe ngadeg kok nyawang karo raine bojomu. Matno bojomu. Upamane Ngomong kok bojomu mujurono. Nah. Turu kok batang rumah ablak-ablak. Heeh. Kowe ngadeg sak ngisore bojomu ingeti sawang raine. raine sawang. Oh nek wis mbok sawang kowe rasam nang ati trenyo, Trenyo? lagi jangkahno sikilem. Carane jangkah. Sikil kiwa, buak ngiwa. Oh. Sikil tengen terus dibuak nengen. Oh. Nek wis kondisi ngene iki, sikil tengah tokno. Oh. Nek wis metu terus lakokno tek. Akeh dadine timbang urane le. Kuncine wong omah-omah ya ngono iku. Aku kok bingung aku. Kok bingung piye lah, Gol? Mau nek mbat miringe ngiwa piye? Sikil kiwa jangkahno nang ngarep lawang. nek miring nengen, Sikil tengen jangkahno nang ngarep lawang. Plek. nek batang Nak batang mlumah ablak-ablak kowe ngadeg sak ngisore bojomu sawang sik. sawang sih. Nak pikiran wis rada antep, Rada sikil kiwa lagi jangkahno ngiwa. Plek. Oh. Terus sikil tengen buak nengen. Plek. Nah wis kondisi ngene iki sikil tengah tokno. Oh, nek mlaku lagi lakokno tek. Akeh berhasile timbang orane. Lho menungso iki sikile mek loro kok ana sikil tengah tokno barang ini. Lho iya sikile loro. Lah kok iso ana sikil tengah? Angger mbok buak ngiwa nengen ngene iki ya otomatis dhewe ah. Ora usah ngetokno njongok dhewe ah. Lagi lakokno tek ngono. Mesti dadine. Akeh dadine. Dadi apa? Iki gebrayah semen-semen iki. Wah, kowe iki dagelan saru, dagelan porno kowe iki. Ora purno piye kowe wong ya geblek ngono. Lah kok iso mbok arani geblek? Lah wong ngono tek mbok takokno wong mlumah blak-ablak tek mbok takokno. Lah kowe mang jarene kunci keharmonisan, kunci nyambut gawe wong lanang iki tergantung marang wong wedok. Ya sing penting angger wong wedok ndongani do arestune wong wedok sampai karo wong lanang. Insyaallah samubareng apa tetep kasembadan. Mula kerukunan iku penting. Nggih wong bebrayan. Ngono. Jenenge wong rumah tangga piye-piye kudune tetap terbuka karo wong lanang lan wong wedok. Ben urip ning alam bebrayan iki iso bahagia. Ora kaya Sariman tukaran terus abane adol apa mbok tuku apa ora roh aku krungu-krungu. Sariman ki sapa? Sariman ya balaku iku ah sing gene rene iku. Iki abane dodolan mbok tuku apa ngono abane aku krungu. Aku tak mulai sedelok tak tak ngrasakno le ngomong mau. Piye? Jare sikil kiwa buak ngiwa. Terus sikil tengen buak nengen. Engko terus sikil tengah mau. Ya, kowe ning kene sik aku tak mulai. Ya ora apa-apa. Aku ngenteni Sariman. Cah! Masya Allah. Wis mau man. Wis mau. Iki ndak metu kok kuburan kidul kono cah. Iya padha-padha badut wong telu ae kok rupane kok. Jo banter-banter aman. Ya jar. Lu ngono ya sandalan japit iki lho. La ilaha. Lah muri betok-tok. Dicapat. Lho sik to man. Dagelan kok sandale japit kok ngene iki piye? Ngapa? Iki lem nemok kon ndi man? Iki kok mburi. Ya Allah selenye Allah man. Ya ampun. Lho ngene kok ya mbok kon nyekel wong iku lek piye man. Iki apa lek manambune man? Apa lek? Ya ampun man malah ana ilu. Ana teleke. Bak pinggir. Kono. Bak kono. Ora ilang malah nemet. Wis tak buak kono. Aku roh gambarem kok kudu ra prihatin mentolo iki ngeti. Napa? Ayo wong telu kok gambar kok ra padha ya. Ora padha piye? Wong nyawang iki lho cara padha nyawang wong telu iku tetep milih. Kok milih? Nyawang mogol wong wedok-wedok ido seneng ketok seger. Nyawang konyek ya pemora gandeng ning nek disawangan ketok imut-imut. Bala. Bareng nak roh rain lho rai kok kaya godho man. Godho ya, Pak. Godho ya weden iku ah. Ki ndak anake Mbah Pardi cah. Ora apa-apa, Mbah. Kowe ndi anak aku. Sukses.
Ayo Markonye. Sesapane. Bae ngadeg gol. Napa? Wih, sikile mogol semriwing kuning. Ih Markonye pulune ra ono resiti delok sikile. Apa yang bar kok ngedos engger nggih. Lho nasib penene Adik Rahman man. Rupa kok kene. Nek Mbah Pardio ana jenggote dawa ketok pantes. Piye. Oke. Alhamdulillah, Mas. Aku ya arep nutuh kowe ya. Penutuh aku. Gara-gara kowe iki lho. Piye nek? Gara-gara aku lak uripku rekoso agak. Ora takok. Ya mengar Markonye ae ya. Mbok. Lah iki maksude iki sing mbok critakno apa? Ya gara-gara kowe iku ah. Kok aku mbok Kehidupanku dadi hancur mureda. Kayane dagelan nek ngomong remuk reda. Wis uripku rekoso. Man, kowe tak kei resep sukses. Iki lho. Apa? Nyek. Gara-gara sikil tengah iki lho. Lah kene. Gara-gara sikil tengah iki lho anakku malah tambah akeh. Ya kok tambah akeh iku lem kawin pirang tahun? Setahun. Anakmu pira? Loro. Malah HP aku peternakan. Lho. Lah piye wong aku TV ya ora duwe, radio ya ora duwe. Hibur aku ya mung bojo iki lho piye. Dadi akhirina wengi dolanan. Wis dolan aku bojo tok rese iku. Kang Salam kandhani. Kang Salam, TV medol, TV mudal, radio nedol, radio mudal. HP sing kena nggo nyawat pitik kuwi kon ngedol. Lho dhek duwe HP nyawat pitik. Wedi banget tuh. Iku jenenge HP boto. Ya ora ya tenan Kang Salam. Iku kon ngedol. Ora iso tetep bener Kang Salam. Lah kok ngono? Lho HP gede karo HP cilik pira tujuane? Tujuane piye? Tuku sing cilik ya kuat ning milih sing gede. Kok iso? Maksude? Omah pinggiran adenan omah ora kena nggo nyawat. Goblok minggu lho. Mboten apa Kang Salam? Dadi nek TV didol, tip didol, HP didol. Terus Hiburane rek mung kari bojo tok. Kang Salam kandhanono. Kang Salam kandhanono. Piye? Ngomong. Kang Salam, ampun kuatir, saya bersamamu. Iki nek basa Jawa ya basa Jawa, nek bahasa Indonesia ya bahasa Indonesia ngono lho. Ora sampe Aku campur-campur. suwe-suwe ora geduga aku. Ngomongin nek Jawa ya Jawa, nek Indonesia ya Indonesia, rasa dicampur-campur. Nyek, mulai aku nyek. Kenapa? Ndagel karo mogol remu bar mateni aku apa piye lah. Ketoke karo aku gedenge tenanan. Lho wong arep dikoplak-kaplok ki rumasane anake apa piye? Diterima innallaha ma'asabirin. Weh, apa iku? Innallaha sabir rin ya. Baca griya meneh iku. Maksude Sing rasa apa? Iya. Lho iki ngandani kok. innallaha Ma'asabirin. maksude. Allahu Akbar. Kowe tak sawam lho rai nyonyol. Wong sabar kekasih Gusti. Iya. Piye ngomong apa? Nak ngomong nak Jawa ya Jawa, nak Jawa, Indonesia ya Jawa. Indonesia, dadi jelas. Ya paring pasukatan matur nuwun karo Iki Jawa apa bahasa Indonesia lah, Man? campur. Aja campur nak Jawa ya Jawa nak. Kowe iki iso bahasa Indonesia apa ora rasane? Bahasa Indonesia iso apa ora? Sithik-sithik. Ora ana basa kok sithik-sithik iku. Ya iso bahasa Indonesia kok ora iso iki. Kae jajal. Sedikit. Saya bisa berbaca bahasa Indonesia. Tapi kalau saya salah ya jangan dipaidah. Tidak. Ya semua orang tidak pernah maida. Iya. Masalahnya apa? Apa? Oh itu kan sudah kamu pikir pirang-pirang dina. Betul Gol. Sebab kan kita bertiga ini kancanya. Lah iya makanya kita pun jangan mentalah. Ndak, kita tahu kita tidak isa. Iki ya bahasa Indonesia dapur-apuran iki. Lah itu kan buat menawa. Bahasa Jawa ya, bahasa Jawa ya. Matur suwun dumateng para sutresna budaya khususipun penggemar ketoprak konyek CS. Ngomong sing cetha sing jelas. Iya. Nuwun sewu para bapak para ibu sing jelas. Nyun sewu Bapak. Kamu ngomong elek sing kena aku. Ya kowe ketua rek. Nah, mergo kowe melu aku. Nak ngomongmu halus, mergo piyayi Solo iki omongane halus-halus. Iya. Kudu hati-hati. Terutama kromo inggil sing kudu bocahke. Aja ngoko. Iya. Ngoko iki jelas elek. Wong pesisiran, wong pati sine mung ngono kuwi. Nak kromo inggil jelas apik. Matur apa piye. Iya. Dadi suasana Matur suwun. enak ngono lho. Iya. Dadi Malah mung kuwi kapan leh? Ora wong diganggu ae. Iki dalah apa kok kaya wong padu iki? Iki lho Markonye omong diganggu ae. Sapa sing ganggu? Markonye. Kowe ape omong? Heeh. Diganggu. Iya. Wis ngomong nyaman kok tak. Iya.
Urusane aku nek Yo kowe kancaku kok. Lah iya, mosok ana wong ape omong kok digawe. Matur suwun. Ngomong man. Para Pak. Iya. Wong ki aja ngono go. Iya aja ngono anyek kowe iki. Elek rupane Sariman. Iya, pancen rupaku elek kok mbok lakone ae lah. Ha iya. Wis man ngomong man. Dumateng bab Pak Ibu-ibu ingkang ben ngomong ora ketang elek lah. Dalu menika jas. Padha ae kowe. Ning iso basa Jawa. Nek iki ape jajal tak tes. Nek iki bahasa Indonesia. Nek iki ape pembunuhan nek iki. Lah kowe arep pembunuhan padha-padha ae. Salah aku tak ngetes kowe. Aku tak bahasa Indonesia, kowe ngartekno nganggo basa Jawa. Ya kecil lah. Jajal. Wong Jawa. Umum dipirsani Piyayi Solo. Heeh. Ya aku sing bahasa Indonesia. Kowe Jawa. Aku ya asli Solo padha ae. selamat malam. Selamat malam. Bahasa Indonesia iku. Hah? Bahasa Indonesia kowe basa Jawa. Iya. Kowe ngempilek iki apa? Selamat malam. Sugeng dalu. Oh iso. Iso tenan. Rawasamu ra wong. Banyak ora iso. Iso. Selamat malam. Sugeng dalu. Iso tenan. Iso tenan. Iso, Mas aku guyon. Ya iso. Malah wedi dhewe aku. Selamat malam. Iso. Iki ana apa ya, Cah? Iso seneng aku. Seneng aku. Belani. Selamat. Wong kok rese ngono. Selamat malam. Sugeng dalu. Bapak-bapak, ibu-ibu. Pake, mboke. Basa kok pae-pae ibu. Jare bapak-bapak ibu-ibu. Lah kok pae-pae boe-boe. Nek bapak iki basa Jawane apa? Pae. Nek ibu, Boe. bapak-bapak ibu-ibu. Pae-pae Mboke. Bapak ibu-ibu, pae-pae boe. Saya di sini Kula teng mriki atas nama dhuwur jeneng. Atas nama kok dhuwur jeneng iki lho. Iso ngomong ta ora? Jare atas nama. Lah kok dhuwur jeneng? Ha nek atas iki basa Jawane apa? Dhuwur. Nama. Jeneng. Atas nama. Dhuwur jeneng. Mun sewu lho Bu, atas nama niku dhuwur jeneng. Atas nama dhuwur jeneng. Atas nama Dhuwur jeneng. kepala desa. Das desa. Ngamuk eneh. Lah kok ndak desa iki piye? Jare kepala desa. Lah kok ndak desa? Lah nek kepala iki basa Jawane apa? Sirah. Ngukune. Das. Desa. Desa. Kepala desa. Das desa. Ha iya. Menak Pak iki liwat dadi takoki bareng. Le takok piye? Badhe tindak Pundi pundi pandas pandas desa. desa. Ya. Ya ben nyonyor lambemu. Atas nama Dhuwur jeneng. kepala desa Das desa. akan memberi hadiah Arep menehi bebungah yang berupa sing ngawujud. rokok jarum 76. Ses dom 76. Apa gue nyubresi matamu ngono? Lha ora kok jarum 76 kok ora ses dom 76. Nek iki aku dikai hadiah. Yes. Hadiah apa? Hadiah apa, Gal? Ngarep-ngarep ditaleni karet rumangsaku ya rampung. Jangan kuatar. Tak ewangi. Mburi-mburi kok malah taline kok medeni wong ini. Kok medeni? Ndawitekno ngene. Aja kulino nganggo basa ngene lho, Man. Ya latihan basa ki sing apik tenan. Apa maneh dalu niki dipirsani karo dulur-dulur Solo. Dulur Solo ki kondang aluse. Wong padu ae nganggo basa anu kok nganggo krama inggil kok. Tenan iku jajal ibuke sing saking Solo engko ndak nek padu ndak nganggo krama inggil. Nek matur karo sing kakung rak ngene. Pinten-pinten dinten mboten kondur kok panjenengan menika wonten menapa ta harang. Ki nek wong Solo, nek wong kene rak ora. Pirang-pirang dina ora mulih iku matam ndak ngono. Wong kene iki kondang kasare nuwun sewu Bu pancen ya tenan nek wong kene. Wong apik. Nek wong Solo iki gusah pitik ngono ae ora kaya wong kene. Nek wong kene gusah pitik. Jah. Ada wong Solo? Nek wong Solo ora ngono. Monggo. Kesah. Ya terus aku ora ndek iki. Piye? Pitike langsung mlaku. Piye? Ya ora ya cek macem kene agol. Cek macem cara pati ya. Nek cara pati? Lho iki lak nggo sapitik. Heeh. Ya iya, Nyik. Ana ngguyangi omah kobongan. Iya.
Ana omah kobongan, ngomong pati ya. omah kobongan biur ndang mati. Ana wong Solo. Ana omah kobongan, ayo ndang digrujuki. Biur. Entek omahe. Nek ya tetep duwe petingan. Petingan piye? Lah pamane krias nganten. Heeh. Lah kok untuk krias pati. Ya. Ya ajur lah ngantene. Lho kok ajur piye? Ayo selak tamune teko reketak. Lah nek wong pati nganten ayune kok ngene crit. Alus mesti dadi Wong Solo. rega wong Solo. Pancen duwe petingan dhewe-dhewe. Siji desa mawa cara, siji kutha mawa panas. Mawa apa? panas. Jagelan ora anggere omong kok mluthek. Nggih matur nuwun karena permintaan terlalu banyak tak turuti sekelon-elon. Nggih. Sesi calon. Permintaane Ibu tak turuti insyaallah mangke Bu Jas nggih. Nggih. Alam boh. Gah aku. Nyaman buka kowe man mati-matilah nek kowe. Ayo man do dibuka man. Carane man, caranya. Bukalah dengan sabar, ada rahasia pribadi buat Mas Mogol dan Mas Konye dari pelayan pria. Ku. Geret man. Manoan. Dot. Kalem nak kau putus. Iya. Jangan sampai putus. Kalem terus. Sampai sana. Halo. Ojo kendua. Oke. Kencengah. Iki Kang Salam karo Yusufi ya iki ya. Halo. Anda siapa? Andaku dhewe. Lah aku Siapa ondo. kok andamu dewe? Ya terspesial kanggo temantenipun Mbak Handayani. Mbak. Nggih. Mbak sapa mbak ngantene man kowe takon. Mbak Anggraini. Dalah jeng hari Anggraini dalah Mas Pulung. Pulung wi Wahyu. Heeh. Wis ngandhake. Jeneng niku apik. Ana artine dhewe-dhewe. Kok iso? Pulung. Saka tembung Wahyu. Wahyu. Konyek. Mar gandeng konyek anak ruju. Aku anak bapak ruju sing gandeng dhewe. Sariman. Sari ning iman. Mogol. Mateng ora, mentah ora. Wah, magak kowe, Gol. Ayo diwaca. Ayo waca sik man. Waca kowe. Alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada YTH rombongan Ketoprak Konye CS. Kami dari rombongan Playboy. Ono YTH itu apa? YTH itu. Oh YTH. YTH. Kirim salam buat Kak Kaok, Bokir, Kodok, si pengkhianat, Oco, Dora, cewek-cewek pondoan mbek menanti kasih sayang. Lagu Mas Jable karo manten duaan. Manten kok duaan? Manten-mantenan. Manten. Kere munggah balik maturun. Assalamualaikum. Surat ini datang dari Mas Susilo Mantingan Tengah. Iya, Titip terima salam buat cewek-cewek di kanan panggung. Spesial untuk Mbak Yayu. Ini ada pantun tolong dibaca. Oke. Buah kecik, buah rambutan, Mas Kunyik ganteng kayak Sahrul Khan. Beli grontol di Pekalongan, Mas Mogol mantan bajingan. Nah, modiar kowe. Sketok kowe. Iso parian. Heh? Iso parian. Ya iso. Jajal. Jajal kowe pantun iso ora? Iso. Jajal. Pikir Ya, kayak- lah, dipikir. Ya pantun kula awas ah. Piye? Jegur kali numpak papan. Maksudnya? Iki lho sariman kaya Jet Li. Kok ora sambung blas emang? Ora nyenggol. Jegur kali numpak papan. Iki lho sariman koyo jetle. Ya ora sambung aman. Kok ora sambung be? Ngarepe gurinean yo tiku-tibokan ah. Iya. Jegur kali numpak papan. Iki lho Mas Sariman kaya Jet Li-an. Ora ana bintang film kok jetlean niku. Lah sing bener. Gede. Numpak papan digawa lunga. Ah iki ya cetha. Kowe ro. Iki lho sariman koyo dono. Merongos aku.
Assalamualaikum dari tuan rumah, minta lagu mendem wedokan ono maling jablem, ono maling sampun. Harap dipenuhi, kalau tidak dipenuhi mogol karo konyek tak kepung nong kali, tak cemplung nong kali. Salam tuan rumah. Assalamualaikum kepada rombongan Ketoprak Konyek CS. Saya dari rombongan anak gaul. Saya ingin menitipkan salam buat cewek dan cewek yang ada di samping panggung. Salam buat Erna dan Lia, minta lagu Kirim Munggambale Sidorondo Tali Kotang. Kepada rombongan Ketoprak Konyek CS, Mas Mogol, Mas Markonyek yang makin cakep dan makin ganteng aja, terutama Mas Konyek yang imut-imut. Kami dari cewek-cewek Mantingan mau kirim salam buat cewek-cewek yang ada di sekitar panggung, minta lagu Sepur Argo Lawu Jambu Alas Manten-mantenan Kadar Kawin Dalam Rencana. Mas tolong penuhi lagunya insyaallah. Ki maksudnya piye ta? Entek. Tak gawe peso malah entek. Ya man roti man. Dia. Man, diuncali godhong-godhongan dianggap wedhus kowe, Man. Ya wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada yang terhormat rombongan Ketoprak Konyek CS, terutama Mas Mogol, Ya, Mas Konyek. ya. Surat ini datangnya dari cowok-cowok pelayan. Sariman ora katut. Ya ora ono dhewe. Masa ora ono lah. Ya ora ono. Cek waca kowe gol. Markone kok ora maca ora roh. Tulis aku ora ono. Padha-padha Dagelane kok. dagelan ora ono. Terus waca. Padha-padha dagelan duwe jenenge kok ora di. Gol Markone. Ah iya Sariman ora katut. Ah. Surat ini datangnya dari cowok-cowok pelayan. Ya oke, terima kasih. Buat Mas Mogol, Mas Konyek dan Mas Sariman. Oh, ono ah. Masa iya. Ono ngene ya, Gol. Nanti tak tambahi dhewe. Maaf. Di bawah ada pantun. Ya. Buat bulan terang, bulan purnama, Nagasari disangka daun. Jangan dikata bercerai lama, bercerai sehari rasa setahun. Jika hari Jumat haji memakai baju jubah, Ya. walaupun hari akan kiamat, cinta di hati jangan berubah. Minta lagu harus dituruti, kalau tidak awas. Minta barangnya saya tarik kembali kalau tidak dikasih. Ya lagu Sekarang apa? Sotek malu. Lagunya apa? Mintanya lagu mendem wedokan manten-mantenan kucing garong pepeling Sidorondo. Terima kasih, wassalam. Kucing garong sing lagene. Aman nih, mang ora ono njaluki lagu sing angel. Apa? Lagune wong Mojosongo. Apa? Sing terkenal ngene Dikin. Apa? Tali Kotang ora ono njaluki delalah. Ono mau kok. Ono nye. Ono kali kotang. Kok tak nyanyikne aku iku? Iso kowe? Lha gampang. Jajal wae. Jajal deh. Biyen wis tak tukokke tali kotang sak susune. Saiki melakon apa? Tali kotang kok sak susune iku piye le? Tali kotang. Iya, tali kotang. Dek piyen wis tak tukokke wujud tali sak kotange kok ora sak susune. Lah iya tuku tali karo kotang ra ono susune mbok templekno nek matamu karo mlaku ngene. Ngene. Iya bener. Ora ono dicendel. Iki mumpung Ayo, Pak, permintaan mundurannya, akeh. Pak, layani satu Tur persatu. maneh iki jombarengi Ya. di Anggraini dalah Mas Pulung dadi manten. Iya. Akulah ya kebangetan. Mbah Jasmi ku jare mbahku, wong aku dulure Pak Salam, aku lah ora didadekno manten. Aku ape matur karo Mbah Jasmi, Mbah Anggraini sugeng dalu. Sugeng dalu. Heeh, yuk. Ayo disuka to. Pisanan apa? Heeh. Apa? Emboke bendo anu sih. Mas Konyek iki sing kuwi Man Halo. matur karo Mbah Jasmi. Iya. Alah lantere lah Man. Bukan aku buantere ngene. Drumbul aku. Dasi tambah Mas. Apa? Matur karo Mbah Jasmi. Wae medun, Salim. Man. Medun Mbah Jasmi dihampiri. Di Mbah Jasmi Napa, sini? Mbah? Iki lho. Iki wonten Mbah. ngaji. Dun. Mbah kirem teko Mbah. Ya. Mbah nyuwun apa, Mbah? Dodok. Nyuwun apa, Mbah? Kursine dilungakno sik, kursine dilungakno sik. Nyuwun apa, Mbah? Dodok Salim yo. Mbah nyuwun kucing garong iki lho. Ya sing Wis to sopan. Salim sik karo Mbah Jasmi. Ngersaken apa, Mbah? Kok guyu. Susu murni. Boyolali. Boyolali lagune Mas Dikin dadi kaya Brang Kidul. Kula nggih asli Solo kok, Mbah. Anu, Mbah, niki asli Solo, Mbah. Kula mbajul kesupen. Kono kiri, kula Boyolali, Mbah. Kula mungkin nunut mulih, Mbah.
Asli Boyolali, Mbak. Nggih, lah. Iki asli Gunung Kidul. Ning nang Boyolali wis dibuak dados Pak Boyolali maune pindah ning Gunung Kidul. Gununge meledos terus mlebat te Pati. Ini saya nggih, Mbah. Matur nuwun. Lho, njaluk lagu apa? Ya, nggih. Saiki lagi nopo, Mbah? Niki mboten kok putune Mbah Marijan nancen anake kok. Rasa-rasa. Nyuwun lagu apa, Mbah? Nyuwun lagu apa? Kok mbok ngono anu bae ora kersane lagu Cing Garong ngono kok. Wau motor njaluk mendem-edokan tak turut. Mendem isukan. Matur nuwun nggih, Mbah nggih. Salimah. Salim piye? Salim, Mbah. Tangane diambung, tangane diambung. Nggih. Tangane Sayang. diambung. Tangane diambung. Karo wong tuwa. Ora apa-apa untuk berkah pengestune. Berkah apa aku malah curiga kok. Lha apa? Wong takon ngambung tangan kok iso dom-doman sing mbok urut iku piye? Ora ana fitnah nggih, Mbah nggih. Matur nuwun, alhamdulillah. Tulungnya, Gol. Moh nang isor wae. Mbok Aku njaluk ya boke. Aku njaluk ya Mbah Jasmi. Aku njaluk Yusupi. aku njaluk Pak Salam. Kabeh do njaluk aku ora njaluk dhewe. Dikawinke. Blero-blero. Wong uyur-uyur nyanyi ora sing apik. Ayo. Kok kawinke. Nyanyi sapa? Kalau sinden. Mbah Jasmi ning guyu ket mau terus. Lah deh aku kaya putune. Wis kono kowe do nyanyi aku tak nyetel TV. Lah wong TV Ora urip gene. oh cope iku apa ora mbok copne? Tak copne. Iya. Nyek kesetrum. Ya. Ora mbok copne nyetrum. Ajen kowe iku tunggale Kang Salam lunga ke sawah terus nyekel setrum. Kesertum. Kowe sing ngandani to ya. Para nang omahku ngedohno Pak Am Salam ke setrum. Lah kaya aku nasibe iku. Iya. Amato kowe. Ayah do nyanyi. Sing penting pinter nyambut gawe. Mbak Anggra ini sakit nyekar. Saya turun kalau memang Bisa nyanyi. anu aku tak nyilih karo Mas Pulung sedelok bisa. Mau kok pas njeret kupat tuar kok bareng gerak kok. Weh, lapo iki mau? Mbak Anggra ini. Mbak Anggra ini nek kerja nyekar mengke. Kowe ora sejarah ya. Apa? Ayo kan asline kan koncoku sak bangku. Loh, Sapa? Mbak Anggra. Mbak Anggra niku Iya. sak bangku. Ha, konco sak bangku. Bangku sekolahan. Gak tuku mie ayam nek bangku kiwa aku bangku tengah. Oh, lambem. Maksudnya mangan bareng ki lho, Gol, satu bangku. Ya wong biyen niku jane ora meh Mas Pulung iku wis meh kliwatan to. Kok iso? Ah, wis meh entuk aku ngono kok. Lambem aja ngono. Lah Mbah Jasmi karo aku ya cocoke ra karo ono. Cocok kowe? Mbae, ya dulure Yusupi karo aku iku wis kaya dulur. Kang Salam roh aku senenge ora karuan. Mula lah nyek. Temenan. Lah kok ora sida? Lah bocah emoh. Ya. Lah padha ae kowe Kowe sing pilihan dhewe kok. Pilihane Mas Pulung. Mas Pulung. Jodoh rezeki pati iki Gusti Allah sing Gusti Allah Subhanahu wa taala mesti takdirke tumurun Apa kok tumurun iku apa? bumi. dagelan akhir kancane apa nganut nerusno bingung. Matur nuwun alhamdulillah. Dadak. Monggo. Yo. Ayo joget, Mas. Ayo kayek.
Kauman. Simbok-simbok wataku luwe ana ketan aku tukono aduh simbak aku wis gedhe kaya ana perawan coba takokno apa? Wes jo salaman iku ya kok jo salaman terus. Kurang gawe akhlak. Sugeng dalu. Pasuwun nggih. Kang salam cilih Kang. Ngene kok ape mbok tinggal to Kang. Iki ana dagelan kok edan iki piye? Lah witekno piye Yusufi terus ora gelem ngecolno lho. Mula lek gak yakin lho wong kok ngono Yusufi ku anggere wong barek kok ngono. Aja ngono kok yoyo. Lho iku sing kanthil iku sing kono apa kowe lek? Kowe apa kono gak? jan kebangetan gawe alis kedawan kowe. Ya lah nek sing mbok cekli tangan tengen Apa? tangan kiwa nak kok sak gelang-gelange katut. Aja akal. Ayo. Kowe anyek. Lho, ketekku loro nek kula dhuwur kok kembar malah. Lho aku iku asline karo kene kan dulur. Dulur kowe wong loro iki. Cara wong Jawa sing aranane aku karo kene iki Sinigar sinigar semongko. Padha. Kembar. Kembar sinigar semongko. Sing markonyek Semongko mateng, sariman. semongko bosok. Apa apik men. Bosok-bosok lah lak cik semongko. Ning kan kenal wak salam. Ya, matur nuwun. Aduh. Aku munggah. Ya. Mah, Jaret. munggah dhewe ya. Ya dilanting. Lanting. Macem-macem rasopan tak pateni. Aku manggih Pak Sarmalin. Sugeng dalu Pak. Ya. Suwun Mbah Pardi pangapunten, Mbah Nah, Agung sedaya mawon. Walah bapak-bapak sedaya. Ngono iku nek kang salam-salaman ya ana amplope. Pak Mantri, aduh masya Allah wonten najeng. Lho Pak Mantri barang iki mau lali. Enten Pak Mantri. Mas Pulung masya Allah gantenge ya ampun. Gal magal. Ora